penggawean dino-dino kok dolanan manuk, iwak, manuk, iwak, manuk, iwak, ora butuh mergawe. Wong wedok budine ra karuan petakilan sirah nggone sikil-sikil nggone sirah gulung-gulung golek duit, golek pangan nggo nyenengno keluarga. Tuntutane gak karo-karowane njaluk-njaluk ora dituruti jarene wong wedok dosa. Dosa kok ndi? Wong lanang ra ngekeni nafas dino dosa kok. Wong wedok ra ngekeni duit kowe kok dosa. Gurumu sapa? Pengen roh aku. Wong lanang model apa? Ora wong lanang kabeh ngono ya kowe tok iku. Ra karo-karowan, ra tanggung jawab. Isini-isini wong lanang ngono kuwi. Kono nek buta ngerokok njaluk manukmu kono. Buta rokok. Buta duwe yo njaluk iwakmu kono wak mdol. Kono wong lanang model koyo ngono, mergawe ra gelem paidone ra karo wong wedok. Ora ngerti wong wedok polahe ra karuan. Lho wong iki kabeh kepengin duwe dina tuane kepengin kepenak. Lah nek nuruti kowe tuane sora. Sini-sini dadi wong lanang.